Amabat Jakpar Sodik Sunan Kudus jauh Kakang Surya Nak Mas Dirgo Negoro Sabdo Katibalan Langgar Singgih Moromo Sunan Giri wonten dawuh anak Anggir Ratu Mas Nowo Jawa dalem napa? Mas Kencana Sabda dawuh. anak Anggir Pangeran Trenggono sadurunge ayo padha bareng-bareng nelakake syukur ana ing ngarsa dalem Gusti Allah Datang Maha Welas Saha Maha Asih krana keluarga ing Demak pinayungan berkah lan barokah dene ana ing pawiwahan agung iki panjenenganku minangka wanen panguwasa Demak Bintara Prabu Sabmata jumbuh kalawan musyawarah kang wis tinemu ing mufakat sawise keluarga Demak nganakake pengetan unggul donga konjo arwah dalem Sultan Pati Yunus ya Pangeran Sabrangor dibacutake adicara jumenengan Sultan lak ngono to nggih Kakang Giri nggih jumbo kalawan musyawarah lan netepi naluri sara silah ana ing Kasultanan Demak katata nganggo tatanan gilir kacang sing ateges dulur tuwa lumerek ing sedulur kang luwih nom adil mula carane kabeh wedrah hak waris ing Demak padha kumpul iki bakal tak wiwiti Sunan Kudus wonten kula setuju Kakang tak wiwiti anak Anggir Ratu Mas Nyawa panjenengane kepengin jumeneng Sultan apa ora anak Mas Nyawa Nyuwun pangapunten sakeripun Jiraga. ya Menawi kula kedah jumeneng Sultan wonten ing Demak, kula rumaos nopun. Awit kula lan Kang Mas Dirgo Negoro menika ugi sampun gadhahi palenggahan wonten ing Cirebon, kula sampun rumaos nopun sanget. Mila palenggahan Sultan menika dipun paringaken kadang kula Yai Trenggono kemawon. Negese kula nyalonke Yai Trenggono Rama. kaya ngono ya Nduk ya ikhlas lahir batin Lahir batin. ora kepengin nyalon Sultan Boten. nanging nyalonke Trenggono alhamdulillah dus dawuh Kakang Giri Trenggono entuk swara siji ngoten nggih nak Mas Dirgo Negoro paring dawuh Rama coba aku kepengin krungu pratelane anak Mas Dirgo Negoro apa panjenengane kepengin jumeneng Sultan lan nyalon Sultan ger Rama Prabu Sabmata nggih Rama Sunan Giri iya Selagipun garwa kula pun Mas Nyawa kemawon boten kersa lenggah minangka sultan napa malih kula namung anak mantu wektasan untu ingkang katutan sami iya kula sampun gadah noten wonten ing Cirebon langkung prayogi kalenggan sultan wonten ing Bintara dipun paringaken kalian kadang ingkang
negara nyalonke Trenggono. Dawuh Trenggono entuk swara loro do. kula pun mireng pun Anak anggen Ratu Mas Kencana. Sabda dawuh. Mbak Yumu nyawa ora nyalon sultan. Lah Kencana kepiye? Semanten ugi kula Rama. Kalian Kang Mas Landar singgih jumeneng Adipati wonten Sampang sampun rumaos minawi Bowo. Ya. Pramila sekedhik kemawon mboten kepengin jumeneng Sultan wonten Demak. Malah kaporo kula nunggal karo kalian Kang Ratu Mas Nyawa kalian Kang Mas Dirgonegoro. Nyalonaken pun Dimas Trenggono Rama. Ora nyalon sultan, nyalon ke Trenggono. Alhamdulillah. nggih Trenggono entuk swara telu, Dus. dados nyalonaken Trenggono malih. Ya. Nggih. Meneng Nggih. anak anggen Langgar Singgih. Marama Sunan Giri wonten dawuh. Langgar Singgih nyalon sultan apa ora? Kula momong kawula wonten ing Sampang kemawon pun mumah. Ugi garwa kula boten anggadhahi pikajengan jumeneng sultan wonten ing Demak menapa malih kula mila marama Sunan Giri sawetawis kula namung nyalonaken kadang kula ingkang dereng anggadhahi palenggahan kados dene Yayi Trenggono. Langgar Singgih ora nyalon ke Trenggono. Ikhlas lahir batin. Ikhlas lahir batin menika Alhamdulillah. Wis dengane kula. Trenggono entuk swara papat. Nggih. Pangeran Trenggono dulur-dulurmu kabeh wis padha gembleng tekate nyawiji kepengin nyalonke Trenggono minangka sultan. Kira-kira Trenggono nyalon sultan saguh apa ora nggih? Apa Sunan? Kaneng sedaya wadrah wonten ing Kasultanan Demak menika. Menika ndamel kula. Kula menika dados sultan wonten ing Demak menika. Kula saged anglampah. Saguh dadi calon. Alhamdulillah. Mula Prabu Satmata nemtokake calon sultan ing Demak, calone tunggal Pangeran Trenggono. Nuwun sewu. Kakang Sunan Giri Prabu Satmata. Piye, Dus? Lho panjenengan dawuh kala wau napa sampun dipun penggalih punika. Lah kene Sedaya panjenengan menika tiyang sepuh ingkang boten adil. tegese ora adil. Tegese napa? Wedya Demak menika boten namung Kanjeng Mas Ratu Mawa, Ratu Mas Kencana lan Kanjeng Pangeran Trenggono. Taksih wonten Adipati Dagan Lasem, Adipati Surawiyata kenging menapa boten dipun boten Astagfirullahaladzim. Aku kok lali. lho saking niku. Ya. Piye? Nggih kedah dipun dawuh. Ngono ya. Ya. Aku kelawan Wedya Demak Ijono siji Suryawiyata. Yen kaya ngono Suryawiyata tak jane do. Dawuh Kakang Sunan
sultan. Lah terus sing tak ganggu sapa sing tak takoni sapa? Nggih, Raden boten sowan prayogi dipun rantos sapawis. Ngosek. Kira-kira Cirebon karo Dagan Lasem iku adoh. Nggih, tebih Cirebon. Karo Sampang Madura Nggih, adoh Sampang Madura. lah wong sing ado-ado wae wis do rawuh. Lho sing cedhak kok urung teko. Kaya ngono kuwi cetha Sembrono. Surawiyata Sembrono mongko wis nampa nawala iban. Mula ngene kesepakatane wedrah sing luwih akeh iki sing dadi keputusan. Nggih. Mula gemblenging tekad dadekake sabdo calone tetep siji Trenggono. Tetep Trenggono. Anak Mas Surawiyata Romo Sunan Giri. yo kene sowane Randat Surawiyata. Pangapuntenipun ingkang kathah. Randat sowan kula jalaran titian kula mogok wonten satengah margi. Ya. Romo Sunan Giri. Saderengipun suku tumapak wonten ing pendapi Kasultanan Bintang Demak. Kapireng jumlahing bende mangungkong ambal kaping 3. Sorak kawula hambata rupa. Menapa wisudan Sultan sampun kawiwitan? Wisudan Sultan durung nanging penetepan calon sultan wis Lajeng sinten ingkang katukepaken minangka calon sultan wonten ing Demak? calone tunggal Trenggono. Yai Trenggono. Nuwun sewu. Romo Sunan Giri. Surawiyata. Menawi calonipun tunggal Yai Trenggono. Menapa sedaya wegah wonten ing Kasultanan Bintoro Demak sampun hanya rujuki menawi Trenggono minangka calon sultan wonten ing Demak. Kabeh kadang kadean wedrah padha nyalonake marang Trenggono. Nek ora percaya nyuwuna pirsa karo dulur-dulurmu Surawiyata. Sedika dawuh. Monggo. Kanggo Ratu Masih. Yai Suryawiyata. Kanggo kalebet wedrah wonten ing Kasultanan Bintoro Demak. Menapa boten kepengin nyalon sultan wonten ing Demak? Ora Yai. Malah para kanggo nyalonke Yai Trenggono. Nyalonke kalih Trenggono. Kanggo Ratu Masih. Yai Suryawiyata. Menapa kanggo ugi boten kepengin dados sultan wonten ing Demak? Bebar pisan ora Yai. Kanggo uga nyalonke Dimas Trenggono. Ing mengkone uga kelakon jumeneng dadi sultan ana ing Demak Yai. Oh ngaten. Kang Mas Hadi Pati Dengkon. Yai Suryawiyata. Menapa ndika boten gadah kepengin dados sultan wonten ing Kasultanan Bintoro Demak. Wekar pisan pun kakang ora milik lungguh minangka sultan. Malah ora. Pun kakang nyalonke Yai Trenggono lungguh minangka sultan ing Demak. Ngoten. Apa sampeyan singkih? Dek Surawiyata, Dek. Menapa panjenengan ugi boten kepengin nyalon sultan wonten ing Demak? Aku ora kepengin, Dek. Aku wis ora duwe dana, Dek.
aku nyalonke karo Nek Trenggono. Nyalonke karo Trenggono. Nggih. Romo Sunan Giri. Surawiyata nggih. Najanto para wedya wonten ing Kasultanan Bintoro Demak. Ya, Kang Mbok Ratu Mas Nyowo, Kang Mbok Ratu Mas Kencana, Kang Mas Dirga Negara lan Kang Mas Langgar Singkih sami sarujuk menawi calonipun Trenggono. Nanging kula mboten sarujuk. Surawiyata ora. Ken Surawiyata. Sira ora sarujuk menawa calon sultan mung tunggal Trenggono. Dasare apa nggih? Dasaripun Surawiyata kepengin nyalon sultan mboten. Pensilaan kaya kene. Ya wis kene terus kene. Pripun? Surawiyata uga duweni hak Nggih. nyalon sultan. Nggih. Karena Surawiyata kepengin nyalon sultan. Nyalon. Dawuh ing ngarep ndak jabel sing maune calone tunggal Trenggono. Nggih. Saiki calon sultan loro. Bisa meneng ta ora? Nggih. Calone Trenggono karo Surawiyata. Nggih. Minangka warnen pangusa ing kene darbe sayembara sayembarane marang calon loro Nggih. Surawiyata lan Trenggono. Nggih. Sapa kang kuat ngulunggui gambar Gading Kencana ya kuwi sing bakal jumeneng sultan. Dene sayembara panjenengan sapa kang kuat nenggahi gambar kencana niku sing ditetepke dadi sultan. Bener? Dene calone niku loro. Ya, Monggo calone niku sedulur. ya. Sing nom lan sing tuwa niku jaluk. Jaluk ye. Lho, sing lenggah dhisik ya kudu sing tuwa. Ngono ya. Ya ora apa-apa. Nggih. Sing lungguh kursi luwih dhisik calon sing tuwa Surawiyata. Nggih. Ya, Tuwa ya. ya. Mula sayembara lungguh kursi Gading Kencana kawiwitan. Bagus.
Rindu sinang berkelapan. Piye Surawiyata kepiye le? Agus disampun bledek kula. Kaya ngono. Terus piye dos? Sepisan malih, sepisan malih. Nuwun sewu. Sepisan malih. Sepisan malih. Kepengen mbok baleni meneh. Kok njolak jaluk tanduk wae. Ya wis ora apa-apa. Menapa menika? Sajadah corona. Menika Asbe kok Mekah Madinah. Wah. Uang tua ora ono wong bisa jadah ora. jadah matok. Kula ketumplek malih Kakang Japan Suding. Kakang Japan Suding. Kula panjenengan paringi jimat. Iya, Menika sajadah saking pundi? sapa Arab? Saking Arab. Iya, Menika tasbih saking pundi? iki kok Mekah. Niki mboten mandi. Niki mboten mandi Kakang. Cukup tiba gilirane Trenggono. Ger Trenggono Ridhollahi Firidhol Walidaini Wasuklahu fi Sustihima. Ridhone Gusti Allah kuwi gumantung ridhone wong tuwa loro. Murkane Gusti Allah gumantung ing murkane wong tuwa loro. Dongane wong tuwa kuwi mandi. Jaluk donga pangestu karo sedulur-sedulurmu tuwa. Sungkem ger. Ayo diwiwiti sungkem ger. Yai Trenggono. Tak panestoni muga wae. Ya muga lungguh gampang macan. Yai tak panestoni yai siram kerja negara. Yai Trenggono Bowo lan untuk kursi gading penjara minangka sultan Purbalingga. Terus kulir pangestu. Dik Pangeran Trenggono, Dik. Muga sembata kang sinangka jumbuh kang kinayuh. Apa sediamu kaleksan, Dik? Mas Soyo, kulir pangestu.
tak pangestoni muga-muga kowe ketumplek. Geblak Trenggono. Saka kene Ger. Alhamdulillahi minasyaitonirrajim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin narjati wa syarif syarif jamil asma'i ya fatatu ya rojatu ya salam. Ayo tak tuntun, Ger. Hei! Ayo Trenggono. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. La haula wala Kecek iku marang kabeh sing padha melu sebo. Tak itungi siji nganti telu. Lamun Trenggono ora tiba, tegese Trenggono kuwawa, kuat lungguh kursi Gading Kencana. Eko Dwi Tri kuat Trenggono. Ora apa-apa, Boten menapa-menapa. sirahe ora nelu, Boten, Pak. mata berkonang-konang. Ora. Alhamdulillah, Trenggono sing kuat. Trenggono. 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 Monggo ndak aturi lungguh. Prabu Satmata nemtokake krana kang kuwawa lan bisa mupu sayembara lungguh kursi Gading Kencana Pangeran Trenggono. Mula kang lungguh minangka Sultan Demak Pangeran Trenggono. Sawise lungguh minangka Sultan Aglar Sultan Trenggono Amiril Mukmin Khalifatullah Akbar Ratu Islam Katelun Demak Bintoro. Romo Sunan Giri. Najan to sampun katetepaken. Trenggono ingkang kajumeneng sultan wonten ing Kasultanan Bintoro Demak. Para wedra sami ngakoni nanging Surawiyata ora bakal ngakoni Sultan Demak Trenggono. Mila saking menika Romo Sunan Giri Surawiyata boten badhe nglaset wonten pengarepane Trenggono. Wah! Apik Sunan Kudus. Dawuh. Ibarat woh pohon tiba kae ora adoh saka wite.
bedane Surawiyata karo Jakar Sudik. Ngoten. Murite ora ngerti unggal-ungguh mergo gurune ya kaya ngono. Mula ngene. Nggih. Lamun ora ana benere Surawiyata lan wani gawe kisra ing Demak ora ana sing tak tutuh kejaba Jakar Sudik. Cekaosipun kula niku dipun tutuk. Ngenehi tumindak pakartining Surawiyata ing jagat. Kakang Surandi. Kula ajeng tanggung jawab. Surawiyata badhe kula ripik. Kula jak wasul ngendepan. Ning menawi to Surawiyata purun bejo bejane tiyang Demak. Nek Surawiyata boten gelem mumpun ngantos nutuh Jabar Sudik Sunan Kudus. Assalamualaikum. Kanjeng Sultan Trenggono. Anggen kula menika jumeneng sultan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Wonten salah sawijinipun wedrah wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Boten sarujuk anggen kula menika dados sultan. Pramila kula badhe lengser wonten ing Palungguhan Dampar Maisumban kemawon. Kanjeng Sultan Iji. Trenggono wingi karo Trenggono saiki wis ora padha lho. Panjenengan kuwi wis ngasta dadi sultan. Ora kena paring dawuh kang kaya mangkono. Ngene. Dianggep wae kuwi waktu sandungan. Ora usah panjenengan kang tumindak perkara murinane Surawiyata. Panjenengan kuwi wis kuwasa kok mung paring dawuh marang kawula. Ger, Dirgonegara Paring dawuh dikuwati penggalihe kadangmu Sultan Trenggono. manik Kanjeng Sultan Trenggono. Iji Kamas. Sultan menika boten garwa putra Sentana. Ananipun panguwasa lan kawula. Sinten kawula ingkang wani nyantulani dawuh pangandikanipun Sultan kedah dipun singkiraken. Prabu saking Kanjeng Sultan Trenggono lenggah wonten ing kursi gading kencana. Cekap kula ingkang badhe bebeteni lenggahipun Kanjeng Sultan Trenggono. Matur sembah nuwun Kang Mas Triko. Panjenengan sampun sabiyantu kaliyan. Pramila saking nika Kanjeng Sultan saha wonten kepareng kula badhe wangsul wonten ing pasarangan karajan kula uga kula ngampil saberkatane prajurit kula badhe manggi Yayi Suryawiyata sinten ngertos saged lilih penggalipun kersa wangsul manunggal wonten ing Kasultanan Bintoro. Kabeh keluarga diripih kanthi tembung sing kepenak ben luluh penggalihe Surawiyata ya nggih ya. Ya wis kono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Prajurit Langgar singkih Para Sunan wonten dawuh. panjenengane aja meri ya. Kok Dirgonegara sing nampa dawuh treripih Surawiyata kok ora langgar singgih lak kaya ngono to. Boten ora. Kene Surawiyata kae wonge kaku brangasan. Ora bedane kaya langgar singgih. Mengko nek kaku ketemu kaku dadine ceklek. Ben Dirga luwih dhisik sing ngadepi ngreripih marang Surawiyata. Sawetara langgar singgih bali ana ing Sumenep nunggu dawuh saka Demak ya nggih ya. Kancane sok agen dawuh. Ya jeneng Mas Triko. Mas Langgar singkih.
nggih. Ayo bebarengan pun pamit ya. Ngaten Lawan nggih. Yayi Trenggolo kalah. Nyuwun pamit nggih Rama Giri. Iya, Dok. Jenengan Kanjeng Sultan. Iya. Monggo Kang Mas. Ayo ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Kanjeng Sultan tak gerekake minggah Masjid Agung Demak mangke salat jamaah sareng-sareng Kanjeng Sultan. Monggo, monggo. Mesti kemawon engkang jumeneng Sultan Kanjeng Adipati Surawiyata. Terus menika sakrawe Kanjeng Sultan mengko padha disubya-subya tipah harga sak rame-ramene. Prajurit. Nek niku kudune Kanjeng Sultan. Kanjeng Sultan kedah swasta. Kok nganti yen mbuh kleru Kanjeng Dipati tak pidana. Jenengan iki panjenengan. Yo tak pandegane aku. Nggih. Ora suwe mesti wis rauh kan kene. Mergo wektune mau yo suwe. Ora temeko yang Demak Bintoro. Nggih. Kanjeng Sultan kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk Kanjeng Sultan. Sebanter Kanjeng Sultan kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk Kanjeng Sultan. Lepat kula menapa Kanjeng Sultan? sing marai kowe. Kleru apa piye lek buah mau? Nun. Ayo dikenal. Nggih, kula. Ayo dodok. Lungguh. Kembali maneh rumati. Nggih. Kanjeng Sultan, Bener. kula ngaturaken sembah pangabekti Kanjeng Sultan. Kanjeng Sultan cepatipun napa? Tahun jagalan kue jagal. Cetok. Anggun padha matur ki mau kowe cenges, kowe ngino kawan Surawiyata. Engkang jumeneng Sultan mestinipun panjenengan. Wis syukur mangsamu. Nggih. Ning dadekno kawruhananmu. Kang jumeneng Sultan oleh Kasultanan Bintoro Demak kuwi dudu aku. Kasih sinten? Nanging Yayi Trenggolo. Terus Trenggolo nih. Ulang tahun jagalan kuwi jagur. Nggih. Sungguh lawan dawuh kuwi ngarep. Lamun to aku ra kelakon jeneng Sultan ning Kasultanan Bintoro Demak. Rusan Kasultanan Bintoro Demak. Ampun, Jawab. Sami siapa?
Ini. Arep duwene sangu. Pane sangu. Weh. Aku weruh kowe seneng. Tenang. Ora ana prajurit saka Kabupaten Cirebon sing kaya merga saka selenging ati kelawan kowe mulai kene kowe bakal tak paringi bebungah. Bakal tak paringi ganjaran. Leres. Nggih. Anong Nggih. Niki. karo ndodok Nggih. Awak. karo ngomong Kanjeng Hadipati Dirgonegoro kula nyuwun ganjaran. Aku kok mau badhe tumpah. Bukan Mas. Remuk lo awake. Kaya ngerti to. Ora ngono tau. Kanjenge Dirga Wis padha pacak baris ning tapel wates Jipang. Aku njaluk dalan sithik, aku pengen temu kelawan Yayi Suryawiyata. menawi sampun pinanggih Kanjenge Surawiyata badhe menapa kira? Aku kepingin rebukan sambung kelawan jumenengan Sultan ana ing Demak Bintoro. Kanjenge Dirga katuran pirsa ngantos titi kalanggahan menika Kanjenge Surawiyata dari saged Trenggana menawi Trenggana jeneng Sultan wonten Demak Bintoro. Mongko cetha jroning sayembara kang kuwawa lungguh kuat lan saguh mranata kawula. Kuwi ora liya Yayi Trenggana. Mula saka aku njaluk aja nganti kowe mepalangi laku kepengin ketemu kelawan Yayi Suryawiyata. Sampun dados sesandine Kanjenge Surawiyata menawi ingkang jeneng Sultan wonten ing Bintoro Trenggana ngantos jagat kiamat tetep damel geger. Yen pancen kowe mepalangi kelawan lakuku, he prajurit. Prajurit!